Oi. Oh. Oh. Yuk, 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 yuk. Putra Damar Dewandari. Satilan kreasi asli dusun kali pondok tansah gagah para penarine sigra jogetane ayo to nyedak oprene. Jadilan kreasi asli dusun kali pondok tansah gagah para penarine sigra jogetane ayo to nyedak oprene. Oh ya. Yuk. Oh ya. Ayo. Ya. Yo ya. Yo. Oh ya, tekan jauh bukan samudra. Oh. Yuk. Oh ya. Oh Ya. Gopan. Oh ya. Oh ya. Yuk. Oh ya. Oroh. Oh ya. Yuk. Oh ya. Yuk. Ayo.
lah isen.
Cinde Laras. Cinta dengan lantaran satu. Adrian, Selamat ya. pukul. Ayo. Cinde. Hut nyong. Hut nyong. Hut nyong. Hut nyong. Hut ye. Hut ye. Hut ye. Hut ye. Hut. Bocah tua nakal, bocah tua nakal, bocah tua nakal. Cinde, Laras. nyong, Ya oh. oh iya, Ha eh. nyong, Ha oh. oh iya, Ha eh. nyong, Ha oh. oh iya, Ha oh. anyong, yo. Jroning kali kena dipedu. Kan betul-betul. Kono watesing dono. Pedhot ing kali kena disambut. Pedhot katresnan kita ning mata. Arep gedek tak udonake supaya gelem arep dikunti. Hore hose arep hore hose. Udah deres kok durung ngombe.
Sarah Hose Oh ya, yo. Oh ya, oh ya, oh ya. Yuk. Yuk. Ayo Hud. Ayo Jeng. Rambut murah dicopot Mas. Oh ya. Harus. Oh ya. Iya, lole. Ayo. Oh ya. Iya. Ayo. Monggo ingkang terang Lubang Keleng kaula aturaken mundur monggo. Kerja su. Piye ta su?
yo. Awas, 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 awas. Ayo. Iya. Oh ya. Yo. Iya. Yo.
apa ya Mas Kuncung? Diaman kesek Mas. Monggo diaman kesek. Ada apa ya? Ada apa ya? Monggo nyuwun ketertibanipun nggih. Heeh. Dikasih tontonan nonton Sony, yang tertib ya. Hop. Ayo, ayo, ayo. Sony. Sony. Ayo. Ayo. Ya, sampun Mas. Sudah kondusif ya? Anjing. Koncone dikondisikan ya Mas. Oh iya, nggih siap. Matur sembah nuwun. Nah, koncone dikondisikan Mas. Yang di luar biar dikondisikan yang di luar. Ayo. Lanjutkan. Ayo dibacetkin apa malah konco-konco. Aman. Yo lanjut. Ayo. Mas Farid. Yo. Yuk. Ayo, monggo Mas. Ayo. Diparing sing asik-asik ya apa Mas? Yo. Manut. Monggo. Sandung Mas. Kesandung rondo. Seru-seru nih rondo kira seru-seru. Wong madhep rono Pak. Kesandung rondo. Muni rondo jok ngematke rai kuwi maksudnya apa? Ora kemati kok aku. Madhep rono lho aku mau. Rodo kesindir ya aku. Yuk dilanjut yuk. Tasik sesorangan kalian jadilah Cindelaras. Cinta dengan lantaran seni. Rasane lagi kesandung asmoro. Ono kumbarasane wis ora krasan karo pati kudu pamit dolan. Ketemu marang sliramu ngabatu seneng.
dan seni SPN Audio Sound System Ses. HD Busana Aku apik bono. Leoni Makeup Sony Cahyati Memang untuk Anda. Yes Dimas Huda. Suwe mendem rasa jroning dada nanging aku arep sambat karo sapa urutan samisian arep mangan ra doyan kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara Terima kasih. Haris. Yuk. Oh ya. 50.000 pertama di babak terakhir. Yuk. Haris, yuk. Oh ya. Terus, yo. Ayo Mas Yunanto. Pacaran cikrak ini jarak koni ketekan batas lalu sumradene Yuk. Selamat. Yuk. Wes, ayo.
Iya. Mundur. Yo ya. Yo. Ayo. Yuk, tanda yuk. Yuk. Keneng opo sifatku saiki wis beda kowe tinggalke aku penting ke wong liya opo rasa tresnaku saiki wis sirna kaya sumur ning pinggir segara. Opo iki sak tenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda labe mari basah krake lintah ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno Arek yo. Yo ya. Arek tole. Yo, mundur. Yo. Ayo. Woi. Ayo. Yo ya. Yo ya. Woi. Yo ya. Yo. Tarik. Yo. Yo ya. Apa nih? Awas. Yo. Ayo. Yo. Woi. Ayo. Yuk. Iya. Oh. Ayo. Siapa? Ayo. Selamat.
Ayo. Biar dibantu. Iya, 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 iya. Yes, yuk, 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 yuk. Yuk. Oke. Good. Oke. Gopan, gopan. Iya. Jopan, jopan. Oh iya. E O E. Oh iya. Oh iya. Ora loro. Oh iya. Ora loro. Oh iya. Ora loro. Oh Ora iya. foto gede. Iya. Os. Pupus, pupus gadung. Pupus, pupus gadung. Pupus wong mulya. Eneng ngomong bingung. Dijak dolan mutung. Wis member yen wong gemblong. Gadot ngejait Oh, gadot ngejait oh my Oh. Tuh. Pupus, pupus nongko. Pupus, pupus nongko. Pupus wong tresno. Nadyan ora mingslo. Yen wis kadung tresno, wong katon ketok ning moto. Ya ya yo. Iya. Yuk, yuk, gopan. Yuk. Ora lara. Ora lara. Oh iya. Yuk. Oi, wah. Yuk, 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 yuk. Cidelaras, cidelaras. Yuk. Tarik yuk. Yuk. Hei. Yuk. Hei. Ayo, ayo. Mundur. Yuk. Yuk. Hei. Ayo. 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 Yuk, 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 yuk. Yuk, yuk, yuk. Adrian.
Iki Mas Andrian. Heeh, Mas Andrian. Yo, kondur ya Mas. Iya. Bareng aku bawa kunjung. Kita ini cerak kene ta Hud. Ayo kita hampir gitu. Ya, iya monggo ya Mas. Yuk. Cinde Laras Cinta dengan lantaran seni asli kali bodol. memang untuk Anda. Iya, iya. SPN Ses. Kekasih bodoh. Kesokan Utor lame sing gawe swi aku marem lagi orang kira bakal Rino wengi tansah padha ati setia janji sehidup semati ora liya ambon sliramu ang dadi ombake atiku. tresno iki kesuci tansah agawe sri punya Nek kowe ora Rino wengi tansah godho ati sumpah janji sehidup semati ora liya ambon sliramu ang dadi ombake atiku. Suci tansah bisa aku nyawiji. Yuk, yuk, yuk. Selamat, selamat. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk, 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 yuk. Hud. Yuk, yuk. Yuk, selamat, selamat, selamat. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Yuk. I, u, i, Yuk.
Sing idak aku wae apa sing idak? Sing idak aku ya. Aku idak aku arepe. Yuk. Wah iki yo. Wah bone celeng yo. Kondur yo. Sisan 12 Mas Wisnu. Isih siji. Nah, isih siji kulone. Yo. Yo. Hey. Oh ya. Yo ya. Awas. Yo serayu. Ayo. Yo ya. Yo. Yo. Oh ya. Yo. Kari dhewe. Yo. Ayo. 12 kabeh maksudnya. Mulai. Iya. Pekasan ingkang saged kawula aturaken mbok bilih anggen kawula sarombongan jadilan Cinde Laras kathah klenta-klentu anggenipun nglipur dumateng para pamirsa kula sarombongan jadilan Cinde Laras tansah nyuwun sewu-sewu lumutring samudra ing pangsami sugeng kondur mugi rayu ingkang sami pinanggih kebagian malih wonten ing sanes sodal sekali merdeka tetap merdeka salam budaya.